Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi. Qala al-muhaddits rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kana idza ahammahul amru nggih. Kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza ahammahu nalika nusahake yang Nabi apa al-amru perkara rafa'a mongko ngangkat sapa Nabi rafa'a mongko ngangkat sapa Nabi ra'sau ing mustakane utawa sirae rasau ing sirae Nabi ila samai maring arai langit hali ana kiblatut tawajjuh wa doa wa qala lang dika sapa Nabi subhanallahil adzim Subhanallah Maha Suci Allah Al-Adhimikan Agung Sapa Allah Wa idasta talanaliko tenanan Sapa Nabi Wa idasta talanaliko tenanan Uta sungguh-sungguh nalika tenanan sapa Nabi fituai ing dalam donga kala mongko ngendika sapa Nabi ya qayyum ya hayyu idzat kang urip tanpa roh ya hayyu idzat kang urip tanpa roh Ya Qayyumu Hidatkan Jumeneng Kelawan Dati Dewi Tangan Abi Urerota Kana Ono Sopo Nabi Iku Hida Awa Naliko Masuk Aida khola Iku ida awan nalika masuk Aida khola Ila firasi maring Permadani ini Permadani Atau kloso Tikar Ila firasi maring Permadani ini Nabi Atau tikare Nabi kala mongko ngendika sapa Nabi alhamdulillahilladzi adhamana wa saqana wa kafana wa awana alhamdulillah tes kabeh puji iku lillahi khusus kedue Allah alladzi Allah Allah amanah kang wis paring sepeladi ing ingsun utawa sapa Allah ing ingsun padha amanah kang paring panganan sapa Allah ing ingsun
wasakona lan paring unjuan sapa Allah ing ingsun. Wasakona paring unjuan sapa Allah ing ingsun. Wakafana lanis nola alane makhluk. Wakafana lanis nola alane makhluk sapa Allah ing kita atau ing ingsun. Wakafana lan wis nulung apa wis nolak alane makhluk sapa Allah ing kita. Wa awana lan wis manggonake utawa paring panggonan sapa Allah ing ingsun. Wa abana lan wis paring panggonan utawa manggonake sapa Allah ing ingsun. Fakam mongko tei pirang-pirang miman saking wong lakafi kang ora nyukupi lau maring man lakafi kang ora nyukupi ora no utawa nolak lau teman wala mu'wiya lan ora manggonake lau maring man. Dadi ngene, lakafi ora ana kang nyukupi ku mujud lau maring man wala mu'wiya lan ora manggonake ku mujud lau maring man. Kana ana sapa nabi iku ida uhiya nalika diwahyoake sapa nabi sapa ilahi nabi waqad waqida waqida mongko meneng esakata waqida mongko meneng sapa nabi lidalika krono temurune wahyu saatan ing dalam sak jam kahai ati sakroni kaya tingkai wong kang mabuk kahai ati sakroni kaya tingkai wong kang mabuk. Nah karo wahyu iki kaya wong mabuk dadi semaput sing berate wahyu Ibnu Sa'd lan Ikrimah kana ana sapa nabi uida bayya'u nalika biat ing nabi sapa ana sumnungso ida bayya'u nalika biat utawa janji ing nabi sapa ana sumnungso yulakinuhum mongko mulang sapa nabi ing nas yulakinuhum mongko mulangi sapa nabi ing nas tengendikane sapa nabi ing nas bima ing dalam barang istata'ta kang mampu sapa sira karena ana sapa nabi iku ida ba'atha nalika ngirimake sapa nabi sariyatan ing pasukan cilik au jaisan utawa pasukan gedhe jaiske ya pasukan sing ada 5.000 orang itu nama jais
ba'athahum mengko ngutus sapa nabi ing syariah au jaisan min awalina risaking kawitane rino kana ana sapa nabi iku ida ba'atha nalika ngutuk kongkonan utawa ngutuk sapa nabi ahad dan ing wong swiji minashabi saking pira-pira kancane nabi tiba di amri ing dalam sebagian dari ida ekana ida bata ahadan minasabi fibad amri ina sebagiani perkarane ahadan ay masolihi kola mengkongenti kesopo nabi basyiru gaweo bunga siro kabeh basyiru gaweo bunga siro kabeh wala tunafiru lan ojo gawe melayu jangan membuat lari wala tunafir ojo gawe melayu sira kabeh wayasiru lan gawe gampang sira kabeh wayasiru lan gawe gampang sira kabeh wala tuasiru lan ojo gawe angel sapa sira kabeh dalangan Abi Musa karena ana sapa nabi iku ida amaro ida ba'tan nalika ngutus utawa ngirimake sapa nabi amiron ing seorang penguasa kala ngendika sapa nabi aqsir ngringkesa sira al-khodobata ing kawitane guneman to barakang arep diucapake wakilalan nyitikno sira sidikit wakilan nyitikno sapa sira al-kalama ing ucapan fa inna mila kalami mongko sak temene iku saking ucapan siharon ana sak werna saking sihir kana ana sapa nabi iku ida balago nalika tumeka ing nabi nani raju saking wolanang apa sayu perkara kang nyengetake lam yakul mengkorang diku sapa nabi ma iku apa balu fulanin utawi tingkai fulan yakulu kang ucap sapa fulan walakin yakulu tapi ngendika sapa nabi ma balu aqwamin ma iku apa balu aqwamin utawi tingkai ma balu aqwamin utawi bagusane pira-pira kaum ma iku apa balu aqwamin utawi bagusane pira-pira kaum yakuluka yakulunakan podong ucap sebuah kaum
kada wa kada. Karena ana sapa nabi iku ida tasawwara ai istai qada bilal karena ana sapa nabi widasta ida tasawwara nalika ngelilir sapa nabi minalai saking bengi sebagian minalai saking sebagian bengi kala mongkong tiga sopan nabi la ilaha illallah wahidul qahar la ilaha orana penggaram kawajib dikemawalan iku mawujud illallah kejapa Allah awahidu kang siji sapa Allah al-qaharu kang meksa sapa Allah al-qahar kang meksa sapa rabbus samawati kang duweni langit wal ardi lan bumi wa ma bainahuma al-azizul ghafar wa ma utawi apa wae baina umat kang tetep ing dalem antarane karena ida tasawwara minali qolang la ilaha illallah wahidul qahar rabbus samawati wa ma bainahuma Rabbus samawati uta kang ngarani lafir langit wal ada bumi wa malam barang peno makan temane antara langit lan bumi terus al azizu kang menang uta perkasa sapa Allah al ghafaru kang akeh ngapurane sabuane mawon. Kana idza tasawwara minalail qala la ilaha illallah wahidul qahar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma azizul ghafar. Nabi ketika bangun atau bangun ulang Nabi ketika bangun dari sebagian malam maka Allah mengatakan la ilaha illallah al-wahidul qahar la ilaha illallah al-wahidul qahar la ilaha illallah al-wahidul qahar rabbus samawati wal ard rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma bainahuma al-azizul ghafar. Saulang karena idza tasawwara min alaya qala la ilaha illallah nabutullah. Nabi ketika bangun dari tidur malam maka mengucapkan la ilaha illallah wahidul qahar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma azizul ghafar. Kana idza balaghu min ar-rajul asy-syai lam yakul ma balu fulan yakul lakin yakul ma balu aqwam yakul kadza wa kadza. Ketika Nabi itu
kana idza balaghahu an rajul asir. Nabi itu ketika kedatangan sesuatu yang membenci, maka ia tidak mengatakan atau tidak mengucapkan ma balu fulanin, apa yang menjadi tingkahnya fulan. Mabal fulan yakul, apa tingkahnya fulan yang bicara. Walakin yakulu mabal akumin, tapi kalau Nabi mengatakan ma balu aqwamin yaquluna kadza wa kadza, apa tingkahnya kaum yang mengatakan begini dan begini. Kana idza ba'tha amiran qala aksiril khutbah. Nabi ketika mengirimkan amir atau penguasa, kana idza ba'tha, Nabi ketika mengirimkan penguasa, maka ia mengatakan aqsiril khutbah, pendekkanlah pada sesuatu yang akan diucapkan, atau pendekkanlah khutbah, pendekkanlah khutbah dan sedikitkanlah bicara. Fa inna minal kalami sihran, sebagian kalam itu ada yang merupakan sihir. Kana idza ba'tha ahadan min ashabi fi badi amri qala basyiru wala tunafiru. Ketika Nabi itu mengutus seseorang dari sebagian sahabat, seolah ketika Nabi itu mengirim atau mengutus orang satu dari sahabatnya fi ba'di amri, dalam sebagian kemaslahatannya, mengatakan basyiru wa la tunafiru wa yassiru wa la tu'asiru, buatlah kebahagiaan kamu sekalian, buatlah kebahagiaan dan jangan membuat lari. Buatlah kemudahan, jangan buat kesulitan. Kana idza bayya'un nas yulaqinuhum fi mastata'ata. Kana idza ba'tha syariatan, bila Nabi itu mengirimkan pasukan
bila Nabi itu mengirimkan pasukan atau serdadu. Golongan atau angkatan perang yang jumlahnya kurang lebih 5.000. Maka Allah akan mengutusnya dari awal hari. Sampun ikmawana. InsyaAllah. Malas salingan.